PT Kalbe Farma bekerja sama dengan radio kesayangan Anda mempersembahkan Sandi Saur Sepuh dalam episode Satria Madangkara. Namaku Lasmini. Orang-orang menjuluki aku si Kembang Gunung Lawu. Supe kula. Sing apal tenan apa? 6. 6. Oh, oke. Luar biasa, tepuk tangan buat Nduk Diva. Iso. Sampun. Ya wis, heeh. Ki atus nek wis. Kayak nembang ayo. Sing mau pilih apa Nduk Diva? Wis Napa tembange iki lho sing mau pilih apa? Ana camping gunung, ana podang kuning. Apa sing mau pilih? Podang kuning mau. Podang kuning nganggo bawa ya? Napa? Nganggo bawa. Iso ra aku. Oh iso no, kudu iso no. Wah anak buah Pak Wandono kok ora iso. Ya. Nano si apa jenenge? Kaya kaya anu lho, kaya seuning. Nggih. Nadyan wujude mung peksi. Nadyan wujude mung peksi. Nane halus manis merak hati golek isi podang kuning. Salah apa? Napa? podang pita. Oh nggih, ngapunten nggih. Heeh. Terus Kleru ora apa-apa. Cah cilik ora apa-apa, kleru. Nek sing tuwek kleru ya biacok gulune kuwi ya. iba bunga ing atiku. Hah? Nyanding bisa dadi Tom. tom
Ya. Buka celuk tamani Pak dosen. Ya. Esok. Ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran hang goleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng miterakanku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Neman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang tak sawang mencok nepang. Kegoncangan tarintis saka katongan. Sawing hocah dheweke ngalih pencoan. Elakae tak suwun bojang ngece. Bojang kuning agawe pikirku kuning. Seleret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen katon nyanding slirane. Ora bakal atiku keki wong liyan. Yen si podang antutut hati kebranan. Ora ngandha hatiku tan saya tutro. Tak serahani sun pikan kulute bedo. Esok awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran hang goleki sing tak sayang. Mobeng-mobeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti yo sing nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang. Kegoncangan tak rintik saka katongan. Sawing hocah dheweke ngalih pencoan. Elakae tak suwun bojang ngece. Bojang kuning agawe pikirku kuning. Seleret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen katon nyanding slirane. Ora bakal atiku keki wong liyan. Yen si podang handutut hati kebranan. Ora ngandha hatiku tan saya tutro. Tak seranahani sun pikan kulute bedo. Ah, matur nuwun.